Ora ada wong tuwa nang anakmu. Siramu notok ning jodoh. Majul kon. Mbegahku angel banget. Sesek tenan. Pripun, Mbak? Ambulan ndasmu. Pendengar saku Jaya Sanga. Nggih Gusti Ayu. Sampun boten kirang mrayogi ngabdi pun Jaya Sanga. Ngabyantur ngersa wadga wonten ing Daturya negari Ngastina. Namung parenga ingkang putra ngaturaken sembah pangabektinipun ing Rayi Kunjung ngersa wadga Gusti Ayu Dewi Utari. Iya Jaya Sanga ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pendhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Jaya Sena prayoga nunggunmu ngadhep ana ing ngarsaku Yonggir. Yo. Utari ibuku kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Aku ngaturake sembahku katur ngersaning Utari ibuku ing Ngastina. Iya kuluk Jaya Sanga ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Dak gegem dadiake jimat. Apa dene Jaya Sumperna prayoga nunggunmu ngadhep ngarsaning pun Ibu Yonggir. Lho nggih, Kanjeng Ibu, sampun boten kirang prayogi. Anggenipun ingkang putra pun Jaya Sumperna ngabyantura ngersa paduka. Namung keparengga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Ibu Tari Ngastina. Jaya Sumperna ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pendhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Anak-anakku kabeh, adi-adiku kabeh ingkang padha sebana ing jroning Datulaya negara Ngastina. Aku ngaturake panuwun dene dina samengko wis padha kepareng sowan ana ing negara Ngastina jumbuh kelawan apa ingkang ndak ngendikake yen to dina samengko pun ibu kepengin sak pejagong kelawan putra-putraku kabeh klebu atmajaku parikesit uga wis katon sowan mula Danurwendra Jaya Sanga. Apa dene Jaya Sumperna pun ibu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhen. Ya senadyan abot kewajiban ingkang ndak sanggul sakunduring pepundhen Pandhawa mapan ing tepet suci manjing ana ing alam pamancat. Pun ibu pinasrahan negara Ngastina sakukupane mongko purba wasesa dipasrahke marang Dewi Utari. Aku ngrumangsani yen to ora ana pambiyantu ning anak-anakku kabeh tangeh pun ibu bisa ngreksa marang tinggalaning para Pandhawa iki. Mula sepira gedhening rasa matur nuwun pun ibu kelawan atmajaku jernyatane isih padha bisa njaga marang karukunan lan katentreman negara Ngastina. Kula Danurwendra Jaya Sena apa dene Jaya Sumperna. Nggih, Bibi. Jer menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra. Nyatanipun menika dados tilaranipun para pepundhen ingkang sampun nyuwarga. Duh nyono cerak nyono sami mestani putra wayah menika mboten saged anjagi dhateng menapa sampun dipun paringaken dhateng tiyang sepuh. Menawi sak mangke para putra mboten saged anjagi dhateng katentreman tuwin juwananing praja ing Ngastina. Kanjeng Bibi, menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Danurwendra miwah kadang-kadang kula sedayanipun. Nggih, Ibu, menapa sampun paduka dawuhaken sayektos menika merentul saking manahipun para kadang-kadang sedaya. Anggenipun ngrumaosi bilih negari Ngastina menika dados tilaranipun para pepundhen Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun putra wayah anjagi dhateng yuwananing negari Ngastina menika, Kanjeng Bibi. Ya Jaya Sumperna ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan apa dene Jaya Sanga lan Danurwendra. Ya mung sak gedhagan iki mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene pun ibu nglumpukake sangyaning mak putra wayah negara Ngastina. Kawruhana Yonggir sak sedaning para Pandhawa
Ngastina ora ana ingkang jumeneng keprabon. Mongko sawijining negara kudu ana Nalendra ingkang minangka sesembaning para kawula lan kudu ana Nalendra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan negara kuwi ning pundhaking ratu. Inggih. Yen to nganti kedlarung-dlarung Ngastina kene ora ana Nalendra ingkang bisa ngesuwi marang para kawulane. Tan wurung kawula ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ya merga ora ana Nalendra ingkang mranata marang tata kaprajan negara Ngastina. Mula sumurupa nggerat majaku kabeh. Dina samengko pun ibu bakal nglairake pangandikaning ya kowe yangmu Nalendra ing Dwarawati sadurunge kondur marang kasedan jati. Tau tate paring dawuh kelawan ibumu Tari. Cetha pangandikaning yangmu Dwarawati duk nalika semana wis nampa dawuhing dewa. Yen to ingkang kuwat lungguh dampar kepraboning Ngastina ya kuwi ora ana li kejaba mung Turas Wirata sartaning turun Ngamarta. Mongko ya nggir turun Wirata kuwi pun ibu winengku dening ya kuwi wong atuwamu Raden Abimanyu ingkang wis nyuwarga. Mongko nalika semana perang gedhe Bratayuda pun ibu mbobot ya kuwi kadangmu Parikesit. Mula ora neh yen to bareng ndak petung ndak nalar sarta tak gelar tuwin tak gulung tumibaning negara Ngastina iki mung marang Parikesit. Ewa semono ewa kaya pun ibu nggone bakal paring pangandikan jernyatane Turas Pandhawa kuwi pirang-pirang kayata Jayasena, Jayasumpena sartaning Dwara kuwi uga Turas Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget pun ibu mung ngaturake apa kang dadi wekase Kanjeng Eyangmu ya kuwi ing Dwarawati. Upama ta ana ganjelaning rasa ingkang mbok aturake marang pun ibu mara gage matura yen ta ana ora sarujuk ing para wayah Pandhawa, para anak-anakku kabeh mongko nganggo dasar ingkang bener mara matur marang pun ibu mengko bakal nembuk kanthi becik nggir. Jayasena, Jayasumpena lan Danurwenda. Ya ngapunten, nuwun amin pasang kaliman tabik. Tinebena iki ladone dumawahing tawang tuwang. Nuwun sewu bibi. Janyatanipun panguwaos negari Ngastina menika wonten asta paduka Kanjeng Bibi. Monggo nyatanipun nalika semanten Kanjeng Bibi sampun pinasrahan purba wasisa tumraping negari Ngastina. Kados menapa la ing jagat menawi kula wantun amrangga dhateng penggalipun paduka Kanjeng Bibi saha kula wantun anyelaki dhateng dawuh paduka Kanjeng Bibi. Mila gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Eyang ing Dwarawati, Kanjeng Eyang sawarga Prabu Kresna. Ingkang putra pun Danurwenda namung jumurung ndederek kersa paduka Kanjeng Bibi. Nggih, semanten ugi kula Gusti Ayu. Gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Wa sawarga Prabu Kresna. Ing abdipun Jayasena namung ndederek kersa paduka. Jayasena kepiye? Wah, ora duwe rasa cecek ing atiku kepengin ngempek kamukten negara ing Ngastina. Aku ngrumangsani kahananku. Aku dadi anake sawarga Bapak Antasena. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok. Aku ora duwe tata krama. Mula babagan negara tak pasrahke karo Babu Utari mangsa borong nggone paring dawuh yen pancen kuwi welinge eyang-eyangku Pandhawa wajib kudu dilakoni. Tanggung yen ana apa-apa kang tumantuk marang praja ing Ngastina. Semantun iki kula Ibu ingkang putra pun Jayasumena kula mboten badhe wantun nyulayani pangandika paduka Kanjeng Ibu. Mangsa borong sumangga keparang paduka. Namung semanten monggo kula aturi dangu dhateng ingkang putra pun Yayi Parikesit. Menapa inggih Yayi Parikesit sagah tuwin sembodo, tuwin purun lenggah dampar keprabon ing Ngastina Kanjeng Ibu. Parikesit kula wonten paring adamu Kanjeng Ibu. Mesti wae ora susah dadak tak baleni apa kang dadi pangandikaning pun Ibu. Mara gage matur nggir.
ana welinging wong tuamu eyang-eyangmu ingkang kaya mengkene mau tumrap parikesit kepiye mungguh rasamu apa kira-kira kowe sago dadi Nalendra apa ana atur ingkang bakal mbok unjukake marang pun ibu parikesit mboten ateges kula wantun nyulayani dhateng dawuh paduka Kanjeng Ibu Tari namung semanten ingkang paduka dawuhaken sakmangke dereng saged kula petang jernyatanipun manah kula nembe kabebidung dhateng raos pangraos ingkang sakmangke badhe kula lairaken dhateng paduka Kanjeng Ibu ana apa nggir teka aturmu kaya mengkono Ibu ing atasipun kula menika putra paduka kula menika jejering satriyaning Praja Ngastina dinten sakmangke boten kanyana-nyana raos pangraos kula dipun bebidung dhateng pasumpenan ingkang kababar pinten dinten ingkang sampun kepengker wonten madyaning pasumpenan ingkang putra nyumpena bilih kula kagaduhan pusaka nuwun sewu Kanjeng Ibu wondene pusaka kala wau dapuripun kala misani Ibu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan pusaka menika kaaturaken wujudipun Panakawan sekawan cacahipun ingkang namipun Semar Gareng Petruk Sumawana Bagong sasampunipun nglampahi pasumpenan menika kala wau tumunten manah kula mboten jenak manah kula mboten sekeca anggenipun mapan wonten negari Ngastina saben dinten tansah gumana musik wonten paningal kula pewujudan pusaka ingkang nami kala misani menika kala wau Ibu menggah kepareng wamba barana lajeng menapa ta werdinipun lan kedah menapa ingkang kula tindakaken parikesit kula wonten maring adhawuh ya mung pun Ibu durung paring dawuh jumbo kelawan wekasing Eyang Ndrawati sapa wae ingkang bakal dadi Nalendra ing negara Ngastina ya kuwi kudu duwe syarat kagaduhan wujuding pusaka kala misani wondene kala misani kuwi kowe tak kandhani ya nggir kuwi pusakane eyangmu ora giling Pandhawa ya kuwi eyangmu Raden Sadewa nanging tekan seprene mbuh menyang endi dununging kala misani dene sira kulup nyumpena lamun kala misani diparingake marang kowe marang para Panakawan ya mung ngerti ya parikesit wiwit para Pandhawa muksa manjing ana ing kasuwargan Ngastina uga kelangan pamomong ingkang aran Semar Gareng Petruk lan Bagong kulup yen to sira atmajaku parikesit bisa ketemu kalawan ingkang winastan kala misane luwih-luwih bisa srawung kalawan Panakawan papat ingkang jeneng Semar Gareng Petruk Bagong ing kono yekti sira pancen wis pinesti minangka dadi makuthaning bangsa ing Ngastina mula kula perkara iki bener becik lamun ciraturake marang pun Ibu ora ana dawuh ingkang bakal ndak kandhake marang sira kulup lunga saka negara Ngastina golek ana pusaka kala misani sartane srawung ana Panakawan papat ingkang biyen minangka pamomonging eyangmu para Pandhawa nggih parikesit ngendikane apa kang dadi dawuhku iki ana babak anglayani jujul lan usuli ana sawijining Nalendra nitik saka glagat lan pasemone iki saka tlatah Sabran nggih kasinggihan ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan wah kaki timbalono utari ibuku yen pancen niyate becik nglengguwana bawa laksana minangka dadi makuthaning bangsa Ngastina nah yen pancen bakal bebudhek banyu bening kahanan negara Ngastina aja melu-melu Jayasena anakmu sing sagung ngundurake ratu iki iya Jayasena prayoga non dhisik ya nggir ya kaya wis ora kurang prayoga Kisanak sampun kinten kula tumambuh saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak mugi kepareng Ambabarana tuwin paring pangandikan
kula sampun dangu dhateng jeng andika Kisanak menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Arca Koblah. Iblis anat padha jek-jekan. Arca manik sejati ning alam jagat kang tinuding. Nuwun sewu. Dangu kula mboten munjatur ngersa paduka. Kula nuwun sewu. Nalendranipun nembe tindak dhateng pundi kok ingkang lenggah namung Prameswari? Kisanak, kula menika Dewi Utari, kula sanes Nalendra tuwin sanes Prameswari. Nanging kula ingkang pinasrahan negari Ngastina dening sawarga para Pandhawa lan mugi dados ing kawuningan dinten sakmangke nembe pirembagan badhe wontenipun jumenengan negari Ngastina. Wo, menawi ngaten negari Ngastina menika tasih komplang. Inggih tasih komplang. Waladalah. Mugi paduka ngawuningani dhateng jasad kula. Kula wingking menika kula wingking saking negari Selomirah. Selomirah. Iye, mirah sanget. Inggih. Ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Menak Kedali Seta. Prabu Menak Kedali Seta kasinggihan mekaten. Lan mugi dados ing kawuningan sowan kula wonten negari Ngastina mriki kula badhe nyuwun mriksa menapa leres panjenengan ingkang nami Dewi Utari. Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Dewi Utari. Alah dalam menawi ngaten leres. Leres saking kula kepengin pinanggih kalian Dewi Utari wiwit saking negari Selomirah kula dumugi mriki pengajap saged aben ajeng kalian Dewi Utari ingkang kacariyos. Panjenengan rumiyin menika garwanipun Raden Abimanyu Suwargi. Inggih kasinggihan mekaten. Wolah. Lha nuwun sewu. Eman-eman. Eman-eman kados pundi? Lho eman-eman. Raden Abimanyu menika mboten menapa mboten eman-eman. Ing atasipun gadhahi garwa ayunipun kados mekaten kok mati nom. Menika ra eman-eman. Panjenengan dados randha mongko duwe anak menika tegesipun anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika nadyan wis diati-ati le mlaku wis dijinjet-jinjet sing jeneng randha menika mesti dirasani tangga teparu. Inggih Jayasena. Nggih. Ratu iki kok rembuke ora penak. Tak deploke ndase nang kene kaya. Ya mung mengko dhisik ya nggih raja kesusu. Prabu Menak Kedali Seta sedanipun Raden Abimanyu menika mboten kok krana menapa-menapa nanging seda wonten ing perang ageng Bratayuda minangka kusumaning bangsa mbelani dhateng pun Pandhawa. Seda cara menapa kemawon nek cara kula ndek bojo kaya ngenten iki eman-eman. Arepa mati wonten ing pabaratan, mati pripun carane? Ning tumrap kula piye carane supaya aja tekaning pati. Nek cara kula dadi Raden Abimanyu riyen dikon maju ning peperangan kula moh. Lah piye? Maju ning peperangan kok ninggal bojo ayune kaya ngene. Walah, jagani tangga teparu. Mboten badhe kula ikhlas menawi kula dados Raden Abimanyu. Namung nyatanipun kodrat ingkang sampun kados mekaten. Iki mboten dados menapa. Waton sedaya menika saged jagi, sedaya menika badhe lumampah kanthi sae. Inggih Kisanak. Nuwun sewu ingkang wonten wingking menika menapa ingkang putra Raden Parikesit menika. Inggih kasinggihan mekaten menika anak kula pun Parikesit. Wah, baguse ora jamak. Ingkang wonten wingking piyambak menika wayahipun Prabu Kresna. Inggih menika pun Raden Danurwenda. Wah, aedian. Aku ki ning negaraku rumangsa bagus dhewe bareng ning kene kok nomor keri dhewe. Sawang kok piyaine tajem, apik, bagus. Nuwun sewu ingkang kados reca jumeneng kendel mawon menika sinten? Menika atmajanipun Raden Antasena Suwargi, naminipun Raden Jayasena. Papan sing jembar. Lah ra tenan to, wah. Ming takon jenenge kok malah darani nantang.
Wah, gage matur wigatine apa? Prabu Menak Kedari Seta. Gusti Ayu. Awon tanpa manti kula menika dipun utus pepundhen kula nalindra ing Pringgondani. Inggih menika Prabu Wesiaji. Prabu Wesiaji menika ngutus dhateng kula supados ngaturaken nawala kunjuk paduka Gusti Ayu. Mila ingkang saiki menika wonten sukalelaning penggalih kepareng kula badhe majeng anggen kula ngabiyantara ngaturaken nawala kunjuk paduka Gusti Ayu supados sakmangke kula aturi nyurasa isining nawala menika kala wau. Inggih Kisana. Lan kula munjuk atur boten wonten suwekipun nawala sekedhik kemawon amargi kula boten ngertos isining nawala. Mila dinten samangke monggo kula aturi nampi nawala menika kunjuk paduka Gusti Ayu Utari. Danurwendra kula wonten maring adhawuh Prabu Wesiaji saka ing Pringgondani utusan Nalendra Prabu Menak Kedali Seta isining nawala nedya mbedah negara ing Ngastina nelukake kabeh Prabu Menak Kedali Seta. Wonten dawuh panjenengan sinten? Tepungake wae iki putra Raden Samba. Wayah nata Ndarawati aku Raden Danurwendra. Raden Danurwendra dasar kepara nyata. Ingkang minangka dituwakake kadang-kadangku ing mapan ing negara Ngastina. Aku pinercaya dening Kanjeng Bibi Dewi Utari minangka dadi pengareping para wayah Ngastina. Lah kok dadi cumalana? Isining nawala cetha banget Kanjeng Bibi paring dawuh yen to ratu Gustimu Prabu Wesiaji bakal mbedah negara Ngastina. Lho, Gusti kula Prabu Wesiaji badhe mbedah negari Ngastina dasar kepara nyata. Mula kang sangka kuwi kowe baliya. Kowe baliya matura marang ratu Gustimu sing jeneng Wesiaji. Apa ingin dadi kekarepaning ratu Gustimu ing Pringgondani bakal diajangi jembar dening para putra wayahing para Pandhawa. Bakal diajangi jembar ana ing negara Ngastina kene Prabu Menak Kedali Seta. Walah dalah. Menawi kula wangsul katebian. Menawi kula wangsul sakmangke betaken wekdal ingkang dangu margi Pringgondani menika tebih purukipun. Mila gandeng cetha sakmangke bilih negari Ngastina menika badhe dipun bedah dening ratu Gusti kula Prabu Wesiaji. Kula mboten perlu matur dhateng sampun Prabu Wesiaji, malah sakmangke kula ingkang madheg minangka dadi pengawakipun Prabu Wesiaji. Kula ingkang sagah blengket negari Ngastina. Kula ingkang sagah mbedah negari Ngastina. Menak Kedali Seta wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucaping Prabu Menak Kedali Seta. Danurwendra ingkang bakal ngajangi ora ning kene papan wong teter kadigdayane yo menyang jaba alun-alun negara Ngastina jembar. Diteter kadigdayane kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, dalah. Kula apa kang ndak ngendikake jroning pasewaken lamun negara Ngastina bakal misuda kelawan parikesit nanging durung nganti paripurna ngene padha rembugan iki wis ana babak anglayone jujul lan usuli. Soaning Nalendra Prabu Menak Kedali Seta pengawak ratu ing Pringgondani ingkang bakal gawe geger negara Ngastina. Mangsa para nganggonmu anambak lakuning mungsuh. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Bibi. Lho ngestaken paduka kan Gusti Ayu Utari. Wah, yo Utari ibuku aku ngestake dawuh. Aku ingkang bakal mandhegane putu-putu kabeh. Nambak lakuning prajurit saka Pringgondani. Bri Kanjeng Ibu ingkang putra pun Jaya Sumerna semanten ugi. Kula ingkang badhe nambak lampahipun prajurit Pringgondani. Parikesit kula wonten maring adhawuh. Lakoning Ngastina dina iki men dirampungke dening kadang-kadangmu. Dene sira kulup sawetara manjing jroning kedaton ngenteni tentreming praja ing Ngastina. Lho nggih ngestaken dawuh. Ora susah dadak kumacelu lan keselak lenggah dampar. Sing baku tentrem luwih dhisik ya nggir. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Danurwendra kula wonten timbalan. Budalna kang padha seba kaya wis paripurna pepanggihan dina samengko. Pun ibu manjing kedaton nggih nderekaken sugeng tindak paduka Kanjeng Ibu lan kula nyuwun tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ulum. Purna gatining paranggilan. Nalika semanten Dewi Utari sigra mbubaraken sangya para putra wayah ingkang samya mangarsama. Dene Sang Dewi Utari lumebet saklebeting kedaton kadhiraken ingkang putra nggih Sang Parikesit. Katetesi nganggo daya kekuwataning banyu penggeran mamau bisa waluya nirmala temah jati temah mulya.
tegese Kakang bakal urip meneh Kakang. Lho, tenan apa piye? Iya Kang. Kaya mlaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Rasaku nggonku bakal malesku dituwa lara wiranging wong tuaku. Mangkat perang ning Ngastina, nadyan peteng jagatku ning paripaksa kudu tak lakoni. Nadyan wurung ora wurung aku tekan Ngastina bakal tekaning pati nanging bareng sira matur ing kaya mengkono mau. Biar atiku kaya sumurup sarating Sang Hyang Pratangga pati. Cetha nyawang gelaring jagat lawan seming rembulan. Ora sakakean pangandikan, ayo Kakang digelak lakune Prapta Negara Astina. Ayo, kowe aja dadoh karo aku Sri Tanjung. Abdining Sang Prabu Siaji. Dina samengko Ngastina bakal tak bedah. Tak dadekke siji karo negara Pringgodani. Sapa kowe? Aja mati tanpa aran. Takon karo aku Satria ing garba ruji. Satria ing garba ruji. Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Ya Raden Sanga-sanga, kowe dian menangan kowe. Raden Sanga-sanga. Balik kowe sapa? Tumenggung Sumbang Surajigja. Tumenggung Sumbang Surajigja ya. Ayo. Endi wong Astina kon ngrubut Tumenggung Sumbang Surajigja. Lakon tak bondo, tangan tak krincung sikile. Negara ora duwe nalendra ringkih kekuatane. Luwung tok wenehke marang Sang Prabu Siaji, malah bakal temata kahanan negara ing Astina. Rasan dadaku ki an gunung tanpa guna. Ayo. Cangkingen sirahe. Jayasanga, ya Raden Sanga-sanga, kelakon ngukup negara Ngastina. Piye? Cangkingen sirahe Raden Jayasanga, kelakon ngukup negara Ngastina. Tebak dadamu tinjung akhirat nyawamu, maju gletho ndasmu randha bojomu selawase. Jah kula, Mbah. Monggo sama. Naminipun Jayasanga. Jayasanga niku sinten, Mbah? Mula kowe nek arep maju ki takon aku. Aku ki guru sejarah. Oh iya. Guru sejarah. Dadi silsilahe sapa to ki aku ngerti. Kowe ngerti ora? Jayasanga ya apa? Jayasanga menika satriya Ngastina, satriya garba ruji. Anake sapa? Kula mboten ngertos. Kuwi anake Sencaki. Ana. Kuwi anake Raden Sencaki. Kowe ora ngerti, kowe urung lair. Nggih. Jayasanga ki umur 13 taun melu perang Bratayuda, kae panganane ndas wong. Ngaten. Domongi kok. Mula nek kowe wani karo Jayasanga ki padha karo cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan. Wuntang ngitung lintang. Tange kelakone cepak wurunge. Sing perang kula kok sing mengge-mengge sampeyan. Gundulmu atos kuwi. Nang wis tuwa e. Merangke wayang teluwe rasane kaya mlayu 30 kilo. Mundur ana. Nggih. Kula nyaut tombak, rika nyaut gada. Aku ora takon. Kowe cerita kaya ngapa iki nek kalah ki sing arep diunggulke apane, sing arep dibanggakan apane cobalah. Nggih. Wis mundur rasa cerita. Nggih. Tak critake kae wong genak wong semene nonton kabeh kok dadak nggawa tumbak. Bulan baleni wektu ngono kuwi jenenge. Kula beto gada. Wis ngerti. Tak dilat ndasmu lho. Nyuwun pangapunten, Mbah. Nyuwun pangapunten. Aduh, Mbah. Iki ya tunggal dene. Buta wingi sore kok glelenge ra jamak-jamak. Maju. Anggepmu wong Astina iki kowe gereng do wedi wae. Ora ya tak omongi. Enten tiyang mabur ngambah dirgantara nyampluk bathuk kula nganti jengkelit. Siapa kowe? Ngerti ra siapa? Sinten, Mbah? Superman. Atonyo lho nek ngece bapakku kowe. Lah sinten? Kae Jaya Sumpena. Jaya Sumpena menika anake Gatotkaca. Kuwi wong peng-pengan bapakne iki dolanane iki sirah. Nggih ketemu mungsuh sirah cekel untir kluthuk. Sirah cekel untir kluthuk modar. Ning bapakne mati ning perang Bratayuda.
sing kari urip anake kae putune Pandhawa kae putune Werkudara. Lho piye? Mula kula perang kok kula antem ora apa-apa, kula cokot ora apa-apa. Bareng wonten kula diajar dheweke mabur nyamber ngiwa nyamber nengen nyambluki sirah. Nek mboten sirah kula kinten wis gagar otak. Mula saiki kowe rasakoke anomong, ndasmu ki presakno. Eneng sing owah ora, ketoke saiki ora apa-apa ning 3 dina sabare kuwi. Terus nek kowe engko jejuluk Raden Hartanto Gatotkaca. Piye ayo? Terus njaluk lagu nang pementasan wayang, ayo. Nggih, nyuwun ngapunten. Jenenge kentir ora krasa kuwi. Nggih. Mundur. Nggih, istakaken dawuh. Nah, ini. Nah. Ono wacatnya tur. Waduh, cilaka iki. Entuk wong rada kaya pekok ngene iki cilaka. Piye karepmu arep omong apa? Maju. Heeh, kowe maju. Maju mbak pilok tak mut nyanyi. Heeh. Terus Nemane wong nek dhuwur. Nemane wong nek dhuwur. Takon-takonan ora? Ora. Ada ngendelak. Ngendelak yo tonyo. Oh, diblonyo. Tonyo. Ni tonyo. Ora blonyo. Tonyo. Tonyo. Ora apa-apa. Sing ora apa-apa ana. Lihat indot tek tampun. Yes. Lihat ditendang rai ora, Pak. Oh, tindaki lendang raine. Ni tendang. Oh, oblong dasmu kowe ya. Kowe iku nek tuwa goblok to? Nah ini Paham wae wong cetha kok. lihat tentang rai kula. Nah. Tanda banting. Dibantai Banting. nek tutup iki ngono. Kowe tak tonyo lho nek omong saru. Untal. Baleni meneh. Untal mencelat. Mencelat. Bablas tekan entong. Bablas tekan entong. Piye ta iki? Bablas tekan ngendi? Bablas tekan entong. Bablas tekan Vietcong. Bablas tekan entong. Angi piye? Oh alah Gusti, gong to. Ong. Bablas tekan entong muntut ya gile ya kan. Tetek. Tetek. Ayo golek. Lho kok oleh. Jare arep petek. Tetek. Tetek. Tendang tak nyambengan. Tetek. Ora peteng. Tetek. Oh, sesek to. Tetek. Oh. Wah, itu. Wong tua pedok muni ngono ta kowe? Ajar lho kowe. Atine ta idong. Atine ta idong. Ning aleman. Sing aleman ki sapa ora ana wong aleman kok aleman. Teman main datang tadi. Kembali lah jamak-jamak. Namun dinonton. Apa? Namun dinonton mutar. Sapa sing mutar? Aku. Nanti tinggal tentu. Luane amak tentu truk. Ngerti aku setruk to? Ora. Nyetruk. Betang nyetruk. Nyetruk. Setruk apa setrup? Nyetruk. Aku arep lenden ngombe betang nyetruk. Aku ora ngonekke sampean nyetruk. Anggere ngrasani elek jejeki raimu kowe. Tuhan, tak cetuk ya oleh cetuk. Hanya tak putih. Itu yang paham. Hutan. Ini mana ini kampanan ini? Kayak iso genengan nang. Kampanan ini. Aduh. Mutar we.
Kowe arep maju apa ora? Nek maju gek maju ora menjap-menjep. Ha. Maju ora kono maju mbangane golek tamu ora tau entuk-entuk. Maju kono. Napa isih payu, Mbah? Ayo isih kaya ayune kaya ngono kok. Maju kono. Ora ketang sedilo-sedilo ndang maju. Mengke ngentek-entekke wektu lakone dawa lho, Mbah. Kula nek lakone dawa niku trimo ora maju. Maju ya, Ming. Dinggo dolanan karo wong-wong ngesina, Mbah. Ya ora ketang sedelo ya nggo perang mosok wis ditokke kok ora perang. Kula niki ora perang wis iso metu, Mbah. Asli ra goro. Yakin lah kula niki wonge gampangan kok, Mbah, gampangan. Ya wis kana maju. Mungsuhe wong Ngastina, Mbah. Wong Ngastina. PWPP. Apa PWPP? Penggemar wayang para Pandhawa. Aneh-aneh kowe iki. Ndang maju kana. Cekat-ceket ndak jame ngoyak. Ya nek dioyak mandek to, Mbah, ben ketemu. Wes aku segal nek wis ngono kuwi. Wis gek menyang gek apa perlune. Minggir. Tuwekan ora ngerti. Mundur. Ya ampun. Masa lambe kok kaya kakus ndasmu. Lambe kok padake kakus. Lek ndledek kuwi lho, Mbah. Tidine aku yakin mati lemes kowe. Ning tiba e matane. Ora ngira wong tuwa nang matamu. Siramu banget. Sesek tenan. Pripun, Mbah? Ambulan ndasmu. Danurwendra Jayasanga mlayu-mlayu ngaturaken ketriwasan Bibi. Jebul pinanggihipun Prabu Siaji menika mboten saged dipun sangga enteng. Malah sajaipun kenging lara nanging mboten saged tekaning pati. Lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Kadang-kadang kula sedaya sami kapracondhang melajar awit ajre kaliyan kridanipun Sang Prabu Siaji. Tumunten kula mboten majeng wonten ing pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngesa paduka Kanjeng Bibi Utari. Ri Gusti Ayu kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika. Danurwendra Jayasanga. Yen ngono pancen negara Ngastina ning tengahing bebaya ingkang kudu disirep. Mula aja wedi kangelan. Sira mlayu manyang marang pertapan Grojogan Sewu. Matura marang eyangmu Resi Jaladharaya, Resi Baladewa. Yen to Ngastina dina samengko linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon dening ratu ing Pringgondani. Setyaka. Iya kula wonten dawuh apa Penemban? Pendak-pendak kowe tak takoni ilining Bengawan Gangga. Nalika semana buket keket mongko akeh putunganing roda. Sempalaning kereta ing padha keli ana ing jroning Bengawan Gangga kowe tau tate prasaja yen dhuwur katerak banjir bandhang. Bekasan akeh karang pradesan ingkang padha katerak ing banjir tumuli akeh wujuding kereta, wujuding batang kuda ingkang keli ana ing Bengawan Gangga. Ning pangrasaku kok kaya ora penak. Jane kowe ngapusi apa ora? Nggih, kula ujar lamisan babakan menapa? Wah, Penemban. Bratayuda wis dadi urung nggih? Nuwun pangapunten. Bratayuda wis dadi burung. Mestinipun menawi Bratayuda menika dados kapireng saking mriki swaraning mriyem kalantaka miwah mimis tuwin kumenclanging pedhang nyantanipun tasih sepa sepi sepen ateges Bratayuda dereng dados. Lah iya nek urung dadi ora apa-apa ngaku ya ming takon. Nek yen nganti kowe ngani ngapusi wakmu ing Grojogan Sewu aja takon dosa. Kowe ngerti watake wakmu Baladewa ingkang getapan.
Aku nek wis nesu ora nyawang kuwi anak, ora nyawang kuwi sedulur. Inggih, nyatanipun mekaten kedadosanipun. Lah saya takoni. Saiki tak takoni kowe jujur. Inggih. Nalika aku lelenggan ana sak jabaning pertapan oleng tepining Bengawan Gangga. Aku weruh ana cumplung pirang-pirang kang padha keli ning Bengawan Gangga. Kowe tak takoni, mbok menawa ana peperangan ning dhuwur nanging kowe prasaja. Yen to cumplung mau, cumplunge wong kang wis dipendhem tekaning mati katerak banjir gedhe wekasan padha keli ana ing Bengawan Gangga. Ngono to kuwi? Inggih. Nyatanipun mekaten kula mboten badhe wantun Dura. Terus aku tak takon. Nalika semono aku tau weruh bathang gajah keli diseret bantering banyu. Kowe saiki arep apus-apus apa? Nek Karang Pradesan mestine ora ana wong desa sing ngingu gajah. Yen ngingu kebo sapi, katrak banjir gedhe keli ana ing kali, aku percaya. Ning ora ana sing padha ngingu gajah. Kula nuwun sewu. Saderengipun nerjang desa, banjir kala wau nerjang wana. Mongko wana menika papanipun gajah, sima lan sak piturutipun. Mbok menawi gajah menika mboten saged endo saking bebaya banjir ageng tumuli kentir wonten ing lepen Gangga menika wa. Kowe kaya bapakmu e. Pinter omong. Lho, mboten kula menika matur saestunipun. Iya, ora apa-apa. Kabeh omonganmu tak gugu. Kabeh omonganmu tak cekeli mergo petungane Baladewa ya Balarama ya Jaladara. Kabeh sing ndok aturake marang aku kabeh mau tak catet ning ngene atiku. Janji siji wayane sing mleset saka apa kang mbok aturake. Aku ora nyawang karo kowe. Aku ora sudi duwe anak sing gaweane ngapusi karo wong tuwa. Mesti tak jejeki nganti sak modarmu kowe Joko. Lah nek sombo wis anak gedene semono iki. Bapakmu saiki wis kaya ngopo? Ya nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama rak sampun boten wonten. Oh iya, Dik. Aku kelingan nalika perang Gojali Sutaning aku ora weruh le anak-anak. Sombo mati ndhisiki karo wong tuane ya ku Yayi Prabu Ndarawati. Apa kowe diutus karo mbahmu sowan mrene? Nek kowe diutus karo mbahmu sowan mrene saiki aku tak takon mbahmu kahanane kaya ngopo? Wis setruk urung Kresna? Nuwun pangapunten panjenengan menika ndangu kok mboten sekeca. Kula nuwun pangapunten. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami kula menika menawi paduka ndangu kaliyan kula lajeng Eyang Kresna menika sakmenika kados pundi kula mboten ngertos. Lho kok ora ngerti sebabe? Sebab Eyang Ndarawati sampun kondur wonten ing Kasedan Jati. Gusti, kowe aja ngawur lho. Kowe aja ngawur. Lah kok dadi ngandhake Nyai Kresna wis bali marang Kasedan Jati ki lara-larae piye? Inggih. Menika kasunyatan. Konduripun Eyang Kresna sareng kaliyan para Pandhawa. Lho, Pandhawa ya wis ora ana. Sampun Eyang. Wah, iblis lanang. Setyaka wonten dawuh apa? Nang kono wae aja minggat. Inggih. Sing mburi mau jenenge sapa? Kula Jaya Sangawa. Kok nyeluk aku wae kuwi anak sapa? Kula putranipun Kanjeng Rama Setyaki. Edan. Setyaki anake wis gedhe semono iki? Iya. Lah bapakmu piye? Wis koplak urung? Mergo bapakmu ki seneng gelut. Bapakmu sampe dina sirahe ditonyo diantemi karo wong manca negara, karo ratu-ratu Sabrang. Mestine saiki upama bapakmu tuwa ki wis koplak, radong, mung pendonang-pendonong. Nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama Setyaki ki sampun seda. Lho. Setyaki wis mati. Sampun. Sampun sawetawis seda nalika wonten kraman Bambang Haswatama manjing teling kedaton negari Ngastina. Badhe mejahi dhateng pun anggir parikesit wekasan kadenangan tumunten lumajar kanthi tatu arang keranjang. Satama tatu arang keranjang mlayu saka negara Ngastina sareng sedane.
Saiki kowe arep bangga piye kowe? Saiki kowe arep nganggo pawadan apa? Arep nganggo dasar apa ngono tansah ngapusi karo Jaladara? Inggih. Inggih kula nyuwun pangapunten mung nyatanipun kula ugi mboten mangertos lampaning dumados wonten ing Jawi wa. Mila kula namung matur menapa wontenipun. Nalika Satama tekan kene aku isih gawang-gawang Satama tatu arang kranjang arep tak takoni Satama kowe kena ngopo? Tumuli Satama tok keprok sirahe nganti tekaning pati iki mergane ming aja nganti Satama iki jujur karo aku. Ora ngono to? Ora ngono to? Inggih piye? Kowe saiki arep bangga piye? Eyang kula aturi emot ya meneng. Bayi ngerti mawa? Inggih. Kula aturi emut wae. Setyaki bapakmu wedi karo aku. Kok kowe ngelekke aku njaluk tak keprok ndasmu piye? Inggih nyuwun pangapunten. Aku mengarep ujar-ujari menungso sing murang tata. Kali kanggo buket keket. Butek wernane abang nalika semono jebul pintremune Bratayuda wis dadi, Bratayuda wis rampung. Ning kowe pendak tak takoni kowe gawe pawadan Bratayuda urung dadi, mergane Baladewa aja nganti munggah ana ing pabaratan. Ya ora? Ya ora? Inggih kula nyuwun pangapunten. Wo, piye? Kula